Aduh. Ada ya? Napa lu? Aduh. Aku gitu, aku yo. Aku beng-beng nulo-nulo lan duwe adol. Aku nape umpul karo adolku aku hati-hati yo. Ndek. Ayo padha-padha kancane kok hati-hati yo. Aku ki ora bagus lho. Padahal aku ganteng ya. Yonan. No dia. Amatek lu kali. Dia aduh sakit nadi ini. Ada tepi dan dewe ngoyu yo. Bajang edak le. Banget tenan dia. Kandaku kaya dia. Aku kejene yo. Padahal aku nang duwe et yo tawe yo. Oh yo nemen-nemi yo. Oh alah cinci. Bangetan yo mbokku karo pakku kok. Mbokku teng wetangan tadi aku tiliki pakku matetit lho. Oh pakku ki njajah ya. Nyapa lho, aku teluin taku lho. Apa toh? Aku pendok dandil. Aduh. Allah, kecil. Itengku tatu. Sikel are. Ya Allah. Dateng yo. Aku mau dateng ning gendong hutan. Ndak lepan yo. Ya dia. Banget yo. Arman mau kaya nyonya karo aku. Apa? Ibu. Napa aku kok dikira karo kanca-kancaku. Apa aku ora ora? Tak kira yo ora cia-cia. Mbak. Apa? Aku mau ijen, Pak. Ibu. Aku urip mung cacah rasa.
aku jagatku. Bangetan urip mung tanang. Awakku ra cacat kaya ngene tak kira kanca-kancaku ya seneng karo aku. Ayo no jurang aku timbang uripmu tak ngono aku tak nyemplung jurang wae aku.